gadah keluwihan ternyata Pak, luar biasa. Niku sing paling penting ngoten niku kok Pak. Sareh-sareh waton pikoleh nanjake ibu-ibu lan adik-adik warang kono Mas. Oke. Komplit nggih menika. Wah, niki Kusuma Wardani komplit to. Mbak Elis, Mbak Elis ya. Mbak Elis iki. Diwasaku dandan pipet rambutku lengkate pomit malah kowe lunga plecing ora pamit. Dalu jeng Elis. Yes, sudah dalu balik Mbak Cangkir. Nih Mas Yudo sama Mas Mondol. Selamat malam. Malam Mbak Elis. Pripun kabaripun sehat nggih? Nggih, kula sehat. Alhamdulillah pangestunipun kula nggih sehat. Puji syukur Mas. Nggih, sareng sinten kula wau? Kula wau piyambakan mawon. Piyambakan. Nitih napa kendaraan nggih? Mbok mawon becak lho Mas. Sampeyan parkir wonten wingi. Nggih, tak wingi iki. Saestu ae. Bocah nek. Kowe nyapa ta ning kono iki? Slilisan ya ngono kuwi, ora iso ngempakne awake ya kaya kowe kuwi lho. Ora, dek iki kedawan goncengan lho. Iso kedawan goncengan piye rumah sampe. Ngomong karo. Menyesuaikan karo menyesuaikan Mas Yudo suwe ora ketemu, paling tidak bentuk dari keakraban dan kekangenan. Nek karo kowe piye, nek karo kowe piye njajal ndang, karo kowe piye Le? Iya. Lho sirahmu kaya iki lho. Wong kok iso ana ndas kaya bluluk. Nah, piye kowe nek kenalan piye jajal? Nalani seniman iki tetep nganggo lagu to. Oh iya. Oh iya. Lagu apa? Lagu apa? Nek umpama lagu dangdut pripun? Lagu apa? Bisa gak jajal? Lagu dangdut pripun? Pandang hitamnya arang asik. Tak sehitam rambutmu, besarnya gunung, habis tak sebesar gunung. Cocok ngomong apa ting bletot. Piye rasakan gue musik mas besarnya gunung piye wika lo. Nggak tahu apa lo jalan dikenali disini kan lo. Nah nih aja kemblipet kena wih nyantol wuntu cangkem sing tang besar habis tentang kono kok. Besarnya gunung tak sebesar gunungmu. Gunung dia kok isa porak kowe dadamu. Terus Memori Bekasi, memori Bekasi ya. Ndang. Iso. Sakit iki. Ngene iki. Pemain serba bisu kok. Bisa. Bisa. Saya yo no nesu. Ayo. Ndang. Telah ku coba kok telat. Ngono lho nek gak disetrum yo. Sareh kae. Goblok kok ket lahir. Lah iya. Sarehnya apa to? Aku pengen
terus suarane Mas Modus. Suaramu musiki dikepelang iki alon. Enggak usah terlalu dimusiki. Nah, enek de. Aku iki gregeten lek randang cacek. Bisa, sabar to. Yo. Telah ku coba meminta kasihmu biar menjadi ikatan abadi. Bisa, ya. Namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Sing api to lu gue lo benceng sing api terus lu gue ngono kalo sing mesra ya ampun yo yo leker sing gagah nunggu sing gagah nek lu gelung gue piye nek rakir ambu kena nek lu ngene ha sing sar iki peran-peran nek lu sing lu ha alah kok iso ukur aku ya ora semangat kene lah ha coba pek ora-ora sing lungguh ini kan menak to ngene kan menak lungguh plak menak sikile iki nang kene lungguh ngene tak dekek kene tang ha sing apik ben nek ben roh pandum gedhe ha lungguhmu ku lho jaja lho kaya jaranan terus terus lagune piye ayo ayo masuk ngene to mas lah ngene napa anel menawa pirang-pirang siki lho, iki ne, iki ne, iki ne, lah betul saya ngangkat lo piroen yo, rembang nah, kok lo yang nyeluk gaya piye? Kok malah jalan matang ya? Iki maksudnya iki kok ben lunggu buat lah ngomong lagi telah ku coba meminta kasihmu biar menjadi ikatan abadi. Namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Wah, ini apa tuh? Ora kuat. Ngono jarene kuat rusak. Dadi piye piye sing rusak. Aku ngempet. Ngempet apa? Kaya kebelakan tronton lah itu. Ngenye. Boleh tak kaya tembang dendut? Anu balik ini tembang gamelan ya? Gamelan. Sakit apa? Sakit nih. Bawa paling tak lagi mau. Bidah luru kaya mau. Sekiranya nanti sakit sama dendut dulu. Apa? Bawa, bawa. Dan sama. Pelok kaya selindru. Pelok harus selindru. Salah sito aja kono. Pelok kaya selindru. Salah sito. Gamelan di kaya kabeh nyapo kok dipilih salah sito. Maksudnya lah rasik lu no. Ya ampun no. Yo yo Din. Pelok nopo Sindro? Pelok. Pelok. Ini lho ben gandang, kowe ben kaya perawat. Ngono kan kaya perawat kowe, malah kaya kaji. Kaya kaji lho. Ya dia dadang kulo ae bae. Cek iki. Kaya mprek kaji kowe. Nganggo pamintaku. Pamin. Enak. Pamintaku matem belis lho berene nono ngene kok terakhir minggir ngene oh iya iya dramatisasi iya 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 mas pinter hebat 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 wong arep pacaran kok diatur ngale iya iya mas iya iya ha harus ngatur iya iya mas ngale ora pareng ganggu ya ten mas jare nyuwun ade lah lah Yo. Ni masih doa se. Yayi. Yayis. Lah yayi yo yayis. Yayi. Yayi. Garwanipun. Garane wong akeh. Garwanipun kakang kancane akeh. Oh iya. Atut runtut ansah reruntungan. Apik suarane. Sae suarane. Mertuane di suarane entek setruk kok. Kayak pas tak pisui. Iya iya.
Ing sarina sawe ngene. Mas Kondel? Iya. Iya Yayi. Panjenengan dalune iki kok bagus saestu to, Mas? Pancen aku kagus. Bagus kok kagus. Bagus kok kagus. Pancen aku bagus. Pancen aku bagus. Elek budek. Ayo. Ora ana sing dipilih belas. Ayo. Datang kinggang sarambute. Sarambut gak nganggo te. Datang kinggang sarambut to iso. Datang kinggang sarambut ora gawe te. Datang kinggang sarambut gak gawe te. Lho. Cari ku gak gawe te. Datang kinggang sarambut. Oh iya. Angel ora umum. Datang kinggang sarambut. Hop. Ini lho no, angel men ya ampun no. Ya ya Din. Datang kinggang sarambut. Wis. Datang kinggang sarambut. Apa masih Mas? Sane mboten muni wis. Alah alah. Iku tak anu mesti muni nek ra ditikok. Wes. Pak Ijek. Wes siti kepak jek muni. Ayo ora. Lamun adoh caketing ati. Hebat-hebat po. Sing wedok lemu, sing lanang kuru kaya lombok temumpang tahu. Gocekane ra bakoh tinggal gebres ceglok kowe. Carane lho gocane bakoh. Iya to iki. Bukan muhrim, bukan muhrim. Asu pira lati, ayo asu tuna, buduna. Mas Yuto. Aku mau ditubruk. Oh, ditubruk iki. Gel kapleng men to Mas kae, Mas. Kowe kurang banter Mas Yuto. Utu sing kuwi, Mas. Sing ndi? Siapi tapi separuh krok. Ayo, aturan ana. Yen cedak tansah mulat. Sita asih turu. Tuhu. Sita asih tuhu. Kok turu ya? Yang tuhu kok terus turu. Walah. Koyo medeni to, Dol. Pindo mimi ha mimi oh. Mimi la mituna. Mimi amintuna. Mimi mintuna kuwi ya cek butuh mimi. Lunyu cangkeme lunyu. Ora mangga tak bantah. Iya. Hayu nimas bareng ana tepi wajib. Duh. Nyapa mbok kae ibek barang wajib. Ngono lho. Aku mari kesuwen ngaji lho. Wis kok ngaji diganti. Sing ngaji piye maksudmu? Lho, wong ngaji ki tajwid dipelajari. Wis dadi seniman barang cek poki jenenge kulino kaya ngaji. Oh, tajwid dipelajari. Lah wajib kuwi apa? Bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat jenenge kolkolah kubro. Wah. Bak mati di akhir ayat kolkolah kubro. Berarti nek wajib be wajib be. Ben-ben kersane sak uni-unine Pak Eko. Wong niku bocah ninggal weling kok, Mbun. Wong pokoke pangkat tak bantah ae. Kolkolah kubro yang tengok-tengok nih. Oke, kolkolah kubro ngeten niki. Bak mati di akhir ayat. Mesti enten bae. Be, nggih.
Situasi berayan. Nyapa jajan gaya ngok-ngok barang lho. Aku sang ugong dewi. Penonton sing kono luar biasa. Sing kene VIP sing sakne sitok. Apa yo ning jero LP lho delok. Ayo berkembang. Pundutane Mas Imam Mas Haji Imam. Mas Haji Imam. Nggih. Mas Haji Broto Sino, Mbak. Oke. Iki pundutan ya. Broto Sino, Mbak Eli sing nembang, kula sing suluk niki Broto Senanipun. Oh iya Broto Sino ya. Broto Seno ya. Broto Seno cacing. Mas, Broto Seno gawe klambi lho. Ya lepas no Broto Seno. Broto Seno ini saiki wis sugih saka anu tuku klambi. Ya ora iso to jenenge pakem kok. Coba. Ngapo lho. Ngapo dek tak udu bareng. Broto Seno ki nang ditingkan mesti ngligo, Mas. Ngligo. Kok karena sakne wong ademe koyo ngene kon ngligo. Jadi kena cetok. Ora apa-apa aku tak ngligo. Engko bar kok demi kamu kok bar keroki ya. Nggih, Mas Mandala. Engko awakmu yo gendhi tak keroki. Keroki ge untu yo, Mas. Nah, wong loro ku kerok-kerokan. Tapi Mas. Saya kira dalam ada berapa Mas? Ada berapa lo? Pribadi saya tak. Wih, enak apa tuh Mas? Kira-kira Mas? Iki apa tuh dong iki? Iki caplak lo. Caplak? Caplak? Masa? Awam, awamu ini? Dua lagi. Lo, oh iya dua. Awamu dua bakal? Apa? Apa? Aku dua loro lo iki. Apa kui? Iki caplak. Tapi yang dua iki. Lah awamu dua. Awamu dua bakal? Gede deh aku. Masa gede? Wah, apa? Delok toh.